aku sih lak digoleki simbok nek aku ora mule-mule. Klapa muda lagan nono brantah dewa. Yo Apa? Oh aja nyoba kesabaranku kowe yo. Lah kowe arep ngopo nek wis ora sabar? Kowe wong wedok ijen. Aku duwe abdi loro lho. Abdimu ora iso mlayu do lempok, ngerti ra? Lah aku mlayu dhewe ya iso. Kekejro kaya manuk branjangan. Kopat kapita kaya ula tapak angin ya. Sangono. Wetan gunung, kulon gunung, kidul segara. Lor gunung. Tak pepeke galangan tak cekel. Napa? Saut. Saut. Aku napa? Gelem ya yu? Ora gelem tenan. Ora. Tak rudapani pesat. Iki lho malah sing jenenge wanda iki mah otek-otek sikil ngono lho, Nduk. Lah iki aku didoyak tenan malah nang ngene mbok otek-otek. Ngene, wis rampung. Pun rampung urung, Pak? Hah? Serampung dereng urung adek. Urung. Aku mah tenan lho. Ayune. Arep ngapa? Toh. Ngerti ra nek ndak yu moco. Bapak teko lho, Bapak. Bapak, Mak. Pak Iki lho, D. Pak, iki lho. Pak